Mas. Mbak. Iya, Mas. Tak tulungi mepe, Mbak. Gak usah, Mas, mek titik kok iki. Saken aku, Mbak, ndelok sampe mepe dhewean. Gak, Mas, mek titik kumbanku. Enggak apa-apa ya, tak tulungi ya. Cocok, Mas. Enggak apa-apa, ikhlas aku. Ojo. Sampeyan kok diamuk lho. Diamuk sapa? Hah? Diamuk sapa? Diamuk bojoku, Mas. Hah? Oh. Duwe bojo sampeyan. Heeh. Ya sepurane, Mbak, ya. Ya wis. Iya, Mas. Tak tinggal, Mbak. Awuh. Seksi pancen. Kapan duwe bojo kok ngono? Gemes aku.